Selamat siang, selamat datang di Leon Garage Yogyakarta. Kowe ngerti ra? Mobil rego 10 yutonan pun nek digawe kimpling ki yo ganteng. Ra percaya ki lho. Ki. Wow, ganteng ra? Ning regane yo ora 10 yuto. Ndi ana mobil gantenge kaya ngene 10 yuto ya ra? Wes saiki tak kandhani ya. Jenengane kowe golek rego murah, ora mungkin apik. Nek kowe pengen apik, ora mungkin murah. Wis ngono wae, padha-padha menyadari, oke? Iki contone lho. Iki mobil rego 10 yutonan. Ning yang ganteng lah diragati ya. Ora. Sik rego 10 yutonan sing duwe ra sih iki lho, Civic. Iki regane 12,5 juta wae. Terus kae wingi tak go gawe test drive kae 7 juta ning PR ya medun mesin. Wis ngono wae matur nuwun, selamat siang, sampai jumpa lagi.